Halo lo guys, terima kasih sudah mengklik video ini. Dan jangan lupa guys, klik tombol subscribe, karena subscribe itu gratis. Tuh, ini merucut tuh, belangmu tuh. Subscribe channel Adi Kusuma, subscribe Adi Kusuma, subscribe. Angin, kenal nek segit. Oh, hello guys. Oke, ini layangannya mau pemalas. Iya, seperti ini bentuknya. ekstrim iki. Gon-gonane nek ngasih maco gendeng yo sulapan. Sekarang kita datang. Wah, kayak kok sarap penek ndek. Becak doong. Kita nonton. Jangan nanya gitu. Look guys. Yo. Yo. Wah, kumpul kit. Tolong. Ayo, Eko, gendengnya Eko, rambut gendeng Eko. Kumpul kit. Eh, enak mana ya? Semua ini. Biasa, tak? Hati aja semua. Orang rolling tapi, Odit. Tuh, rolling. Subscribe channel Adi Kusuma. Subscribe Adi Kusuma. Subscribe. Follow. Subscribe. Like. Share and comment seluruh. Rame. Beh, belas jilid dingin, Mbak. Kuat enggak? Mau pedot, di nyetas pedot tok kuwi. Mau iya. Lek nema. Lek nema. Tapi yo padha yo karo kae. Black kan. Hati ketok. Black sing kena prank to. Iya. Wis golek terus no? Iya. Oh, Black. Kali ono. Oh, Black. Bayu kok lah. 18 sih sak piro tek dawane tek. Pecatmu. Paling yo sak. Oh, kilo gas, manu-manuan guys. Sawangan iki mung di kilo kene iki. Black sawangan iki takon lho, Black endi? Aku porong kene tas jajane arek tok. Sawangan ning sono mana? Ora roh. Kit sawangan kit, kok jek ngendi, Mang? Radi kok yang nyekel iki kamu. Sopo? Radi. Wes, iso sono. Lah ngono geber, Mbak. Lah ngono geber, Mbak. Biasa, Black. Sawangane musuhe iki lho. Bulan iki, Pak. Nah iki sing ngeduk sing ngumpul nek aku dhuwe menak. Kowe kemarem menak ngumpul iki. Aku dhuwe menak ngumpul. Aman pas ya omong iki. Kurang tebel. Manu-manuan, guys. Apa endi? Manu-manuan. Manu-manu yang iki. Kadi. Kae lho sanding pacul. Hei, arep iki kowe. Dah, apa til? Rai, tok, hei. Hei. Mbok kolu ra wae. Miring to Pak sawangane to, Pak? Miring ora? Ora mumpul. Mlengku ngene kuwi to, jane. Kau tertinggi ya? Tengkun, woy. Tak ngini aku, woy, muda. Aku raiso dong. Aku raiso, pabcel. Raiso jeng melayangan. Aku mau gune Pak Kopet, Surya, namlek, kuning, rasanya, terbunak. Terbunak, terbunak, Pak Kopet.
bucai. Bucai yo. Bentar, bentar ya panen, Bang. Ini tak anu. Ini aku. Anu sih. Ini ngangkat anu yo. Bisa apa tuh di mang? Ampun apa? Ora. Eh, bocah nek. Dengar, bentar ini. Arek. Mungkin gas. Yo, bisa merucut lho, merucut per yo. Kowe silo, Bang. Silo lho, Bang. Ngene wis. Ora banter to, Ndu. Ngger, anu, ngene lho. Apa jenenge ngene? Dengku. Ora kok benak nek bengak kok udal gini. Nyasang, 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 nyasang di, nyasang di. Harus sikal mulu, Cok. Kolek. Hei. Sindang to sih. Kolek. Ini ora amun. Nih, anu nih. Banterin lu. Alah, saya boleh iya toh. Ora lae. Keser. Ora nyangket kancamu iku. Om Londo. Anu penrik lu, Wak. Ngumpulne to. Ayangan. Lu jadi. Di penrik lu. Di, ala ning iki. Iya. Ayo. Wah. Tak tenang iki kok. Terus koyo ideal. Hei, tamu iki kono, tamu iki. Bang ora ono curi ngene. Bang Ayan. Aku tahu. Kena orang pinggir. Yo yo. Mumpul turun. Panas lur. Eh, git. Terus. Ini masih ngawur nunggu. Apa nih sepuro. Saingannya peran lor. Eh, kabutan buntut kui. Satu buntut itu asyik kan. Black, apa kak? Kedul kui black. Tuh. Black. Wah, pedot guys. Mulai. Mati. Tak cepat. Pedot guys, piye kuwi? Pedot. Alah guys. Bokongane cepot. Pasan, woi, jalane.
Pah, jom. Google lo. Cepet. Hup, hup, mandek pak, mandek pak. Sang. Banter kok ini. Orang mumpul berarti kowe. Lagi layangan sing angel. Udah nih bayar tak suruh lo. Angin. Jrot. Apik, Mak. Entak blek, entak pokoke. Cuwil. Tarik. Hah. Sebentar. Nek ora wis kalah. Anjing. Dikrendil, guys. Dikrendil. Kerendil. Ini namanya kerendilan. Subscribe channel Argi Kusuma, subscribe. Kerendilan. Gegote sering. Enggak. Ini bener kental ya ini. Sik nangis ya iki, sik nangis. Udah enggak oke. Coba ngono kae. Wah, padha nang sewa. Wah. Mau nek layangane. Wah. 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 Pengertian segalanya. Wah, menipat jelek. Pani pakari yo meneng layangmu. Dewe kemarin ngono kuwi masuk raw. Iki gendang sapa iki? Nek ketan. Nek ketan. Layangane wis an. Duk no pet. Wah, ngasan terang. Ya. Layangan manuk wedi nasang. Layangan manuk iso mumpul Pak. Iku pigo, kecil cumbule opo pigo. Wes, so tarik. Saya tuntun. Ya, ngono wis. Goleki kae goleki mangsa kae. Layangan kita itu bang lariane. Anu. Lur mau padhe ya nang tengok. Ngono ki ndine sing enek piti. Ono bener enek piti kamar ono mah. Nek piye mas iso ngene. Kok untai lu, sao? Kau ini nih. Hei, Pak. Wih, kau merpal gue. Beh, guys. Layangannya koyak guys. Yuk, ngalah. Bulainya sang kambil kayak belerak kayak kambing. Hati tu. Yuk alur telon dan tipu wer alur pak. Leran ni kan, leran kan. Selai. Berhak gua nanti kau yang order the wall, gua nggak mau dia. Yang tujuannya demi layangan lur. Koyek mode koyek. Koyek karo gue sengge to ya, mengke. Terus sengge to anu. Git. Terus sengge git. Ojendang to. Mau jitu to. Tuh, mau jitu to. Aku kasih mana kok. Tuh, iku merucut to, belahmu to. Karo kok gantol.
Wah, nyeblon layangannya bisa. Di gandol. Oh. Bah, tapi itu nari e, sing kangen nari e minggu. Ora, nari e lho, nari e medun. Eh, gelengan medun ya. Gelengan medun tuh. Halo, halo. Ndro.